Niku masyhur teng hadis sitan Kanjeng Nabi badhe salat zuhur qila asar. Tapi kula setuju zuhur. Kula seneng riwayat sing rodok potensi wong lali zuhur niku awan-awan. Tapi ana sing darani asar. Kanjeng Nabi badhe salat zuhur 2 rakaat kondur damai mawon ya 2 rakaat tok. Ya sahabat sing beling-beling seneng, wah, cocok sih zuhur model anyar tadi. Kalau Kanjeng Nabi itu kan ada potensi nasakh nopo mansukh. Jadi kalau kemarin-kemarin 4 rakaat, kalau sekarang dua berarti nopo? Nasakh nopo? Jadi sahabat sing beli-beli gak rokan, alhamdulillah. Saya sholat zuhur gak 4 rakaat tapi nopo? Dua. Sing Abu Bakar, Umar, sahabat sing berperadaban semendel ae. Takok ya ora wani, janggal ya ora wani. Itu masyhur kan Nabi kondur sampai ila hujratil bab, cara mriki nggih, sampai pintu. Karena dalamnya Nabi dengan masjid itu kan jejer, sampai pintu masjid keluar. Jadi sudah di pintu keluar. Terus ada sahabat jenenge masyhur digelari Dzulyadain. Mbok tangane kan loro iku mbok usil wae, sahabat itu terkenal apa? Usil. Langsung takok, "Ya Rasulullah, aqushiratis sholat am nasita?" Niki sholat model anyar apa pancen jenengan lali? Niki sholat model anyar apa pancen jenengan lali? Tapi ini Jen, jenengan mau sholat mau 2 rakaat. Mungkin mau hadis ini meriang, kan Nabi omong-omongan itu bantah-bantahan barang. Ora bi harfin mubinin aw harfaini walau ghairu. Iki ora bantah-bantahan kelas, dadi ora sekedar. Kanjeng Nabi balik malih, balik teng pengimaman terus aqbala alal hadirin, madhep dikonfirmasi. Oh, jenengan sholat nama 2 rakaat dari Dzulyadain. Dan Nabi takok. Wong Dzulyadain terkenal usil, makanya Nabi konfirmasi jarosane ahaqqun ma qalahu Dzulyadain. Kula niku apa redaksi hadis. Ahaqqun ma qalahu Dzulyadain. Apa betul yang dikatakan Dzulyadain? Umar, Abu Bakar mau kesempatan dijawab ke iya ya Rasulullah. Tadi jenengan sholat hanya apa? 2 rakaat. Kanjeng Nabi damai. Langsung madhep kiblat malih. Allah Akbar, ditambahi malih 2 rakaat. Mboten nambahi, mboten baleni papat, mboten tambah ditambahi pinten. Pokoknya yang pakai gak salah rapi. Pokoknya ada hadis kejadiannya Nabi namung nambahi apa? Iku bantah-bantahan barang macam-macam. Akhirnya walhasil lah, pokoknya nah sholat ya terus aja ngomong-ngomongan ya ora iso. Pokoknya ngono iku kejadian. Lah iya, Kanjeng Nabi ku ora bakal lali, ora pantes Nabi kok lalinan, tapi didesain lali. Ben dadi sunnah. Terus dadi sunnah ora ngono wong lali ku omongan ra batal. Oh, nak ngono salat lali wis ditutup lah, mau karek nambah nambahi. Berarti Nabi tadi kan karek nambahi, tidak memulai zuhur 4. Di bola balik kan Nabi sholat lali, di bola balik itu tadi ma kuntu ansa walakin unassa li asunna. Aku ora bakal lali. Tapi didesain nah, dan gawe nopo sunnah. Jadi banyak sunnah-sunnah Nabi itu justru dari perdebatan karena Nabi itu ditakdir lupa. Ditakdir nopo? Nah, kan ada di kiai keliru-keliru, alhamdulillah, itu memang desain itu nopo. Tapi orang ben dadi sunnah itu mempertegas status yang ngono iku lagi. Nah. Tapi itu tidak masalah, memang kejadian itu buat apa? Wong nate Nabi niku badhe ngumpuli keluargane, badhe junub lah. Badhe hubungan suami istri itu Nabi itu tidak biasanya beliau mandi dulu terus tidur, mboten. Beliau sampai nggak tidur, apa nggak mandi terus tidur sampai sholat subuh. Wah, itu banyak sahabat kalau setelah jima istrinya itu ketiduran terus sampai subuh. Nah, perasaannya sahabat yang namanya orang puasa itu tidak boleh junub. Orang puasa itu nggak boleh nopo. Padahal nanti setelah dia junub terus melangkahi subuh, berarti subuh dalam keadaan junub. Padahal sudah mulai start puasa. Akhirnya banyak yang menanyakan ke Rasulullah sama lewat Maimunah, lewat Aisyah. Jawabnya Maimunah, sungguh Rasulullah pernah melakukan itu dan beliau sare. Setelah Bilal datang subuh ya beliau mandi terus subuh. Dan setelah itu beliau meneruskan puasa. Meneruskan apa? Berarti Nabi puasa dalam keadaan apa? Junub. Terus si yang sahabat tanya tadi lewat orang itu, ya dia Rasulullah punya hukum khusus sehingga itu tidak apa-apa. Wah, terus itu sampai dengar Rasulullah, Rasulullah marah-marah. Aku didadekno nabi ben ki anut aku, sithik-sithik mbek khusus khusus. Jadi aku dadi nabi ben ono. Oh, tidak sithik malah napa? Lah nek ono ijazah ada khusus dibodoni. Orang beruang tak ijazah iki, berarti orang beruang dibodoh. Go ilmu iku iso ditampa nak mutawatir, dikonsensus cara wong akeh. Jadi hadis paling kuat nak napa? Mutawatir. Diakoni wong akeh. Jadi nak ijazah ada khusus berarti rodok bodoni. Mergo ora iso dikonfirmasi orang banyak. Paham ya? Tapi wong saiki bangga nak diijazahi napa? Khusus. Itu kali maklar, orang beruang tak kayak diskon, tapi yang beruang itu omongi ngono. Nah, terus kedua sing beda kula mek tarekat-tarekat lain ngeten. Keimanane kula jenengan kabeh ya wong Islam sing waras. Iku kudune nek Allah janji niku nggih dianggep iya. Kula baleni malih, ini penting sangat kita korup Allah. Keimanane kula jenengan kabeh iku nek Allah janji kudu mbok iman. Di misalnya Allah dawuh ning Quran, sale walladzina idza fa'alu fahishatan aw dzalamu anfusahum dzakaru wa fastaghfaru li dzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illa Allah. Pokoke walhasil nek ana wong salah, wong dosa terus njaluk sepuro mesti tak sepuro. Jadi pokoknya Allah nggih pengumuman wong sing dosa nak salah njuk sepuro aku mesti tak sepuro. Nah, itu memang kemudian itu kelompok itu banyak. Ada orang yang menunjukkan bahwa dia tawadu, dia sopan, itu terus beristighfaran tetap nangis. Mergo gak yakin nak Pangeran nyepuro. Kulo mboten seneng to rek. Kulo lho. Dadak repot nangis bareng, Pak. Selain kulo ra duwe sanad iku, kebetulan kulo ra duwe sanad bangsa napa nak. Kitab kulo gini iki, kitab sing guru-guru kulo nganti Rasulullah. Niki hadisnya gini iki, Sayyidina Ali ku delok langit. Bareng delok langit, riyen numpak unta ana sing digoncengno. Bareng delok langit muni astagfirullah kemane. Bar iku guyu. Lah sing gonceng takok. Jenengan putih to, bar delok langit istighfar kok terus guyu. Terus dari Sayyidina Ali. Kira usah takok, dhisik aku tau digoncengno Nabi, Nabi delok langit istighfar terus guyu. Tak takoki, ya Rasulullah, apa hubungane istighfar terus napa? Terus Kanjeng Nabi jawab, mergo Pangeran iku guyu. Cek apike kawulaku bar salah gelem napa? Istighfar. Dene pinter, dadi kawulaku roh nek aku nyepuro dosa terus dekne napa? Nah, ono bar istighfar ora nangis iku ora ono hadis. Jadi kula ngaji ngawur iku amdan, kula arogan iku napa? Amdan. Lalu kula guyon terus itu amdan. Kula riyen guru kula adalah seneng guyon, bapak kula nggih seneng guyon. Bapak badhe kapundhut itu jek guyon. Bapak nu ape kapundhut itu yakin ape kapundhut itu jek guyon. Jadi nggih guyon nganti pe kapundhut terakhir jek guyon. Wong kula sing nunggoni. Nggih, sing malah kula sing rawani guyon, tapi bapak nu tesih napa? Jek guyon. Yo ngape mati mbok dakoni rumah sakit bareng, nek rumah sakit iki kula opo yo. Aku wis jelas mati. Aku wis jelas mati. Lho, Cek, aku juga ono Quran terus mau Quran terus donga khataman lho, Cek, eling donga khatam. Pas badhe donga khataman terus kapundhut. Tapi cek sempat guyon. Paham ya? Terus sekarang gini saja, Ki. Misalnya ada seorang kiai atau raja atau presiden atau siapa saja yang terkenal baik. Nah, kowe mertamu mesti disangoni dikai duit. Terus karena kamu orang sopan mamang. Tapi kan ra mesti nak aku. Mungkin aku kurang sopan, mbok kurang layak, sehingga ra mesti dikai. Itu tetap semi suudon, semi nopo. Lan kula nak istighfar atau nangis, niru Sayyidina Ali niru Kanjeng Nabi, bar istighfar napa gu? Guyu. Pangeran sing dawuh sing gawe pengumuman mesti iya. Dadi kamane Pangeran sing gawe pengumuman mesti napa? Ya tapi tarekat kayak saya itu ndak umum, nggak populer. Kan istighfar nak nangis kan koyo luwih seru to, gitu. Tapi kebetulan saya itu nggak punya sanad itu dan golek kitabe urung roh kula, paham. Mesti nak kula ora roh ya ora ono, kula sinone kula akatan nang jaga roh. Lho mboten iki karuan lho nggih. Kenapa kamu guyu Ali dari Sayyidina Ali? Aku dhisik ku ya roh Kanjeng Nabi istighfar terus. Kanjeng Nabi tak takoki jare niru guyune Pangeran. Kok kawulane gelem napa? Istighfar. Jadi mulai badhe ngaji niki, tapi nak sampean dianggap aneh, guyu-guyu dianggap wong edan ya. Pokoke aja nangis, pokoke aja napa? Aja nangis. Tapi nak ada sampean nangis, kula ya ndak yakin mesti krana dosa. Botak jatuh tempo. Lha wong nangis ora ana jaminan ngeling tuh. Aku yakin istighfar wong sing nangis mesti wis kompleks cara mata, cara penyakit itu pun kronis, pun napa penyakit sing campur-campur apa jeneng? Komplikasi. Ya utang, kasus, macam-macam. Lho nggih to nggih, misale sampean kiai duwe kasus. Antarane istighfar dosa mek kuwatir jatuh kan yo. Nggih betul. Kiai biasa dicucuk dihormati terus gede kasus misalnya. Antarane nangisi nasibe jatuh mbek wedi dosa ku dhuwur ndi? Lho, dijatuh kok jare sapa? Jalan wong kaji ra sido. Nangisi ra sido kaji, ra sido tawaf, mek nangisi isin wis terkenal ape kaji. Dhuwur di. Isin. Jujur. Lah, Pangeran pirsa air mata buaya ora. Lah iya, misalnya sampean kiai terkenal diundang pidato gak sido mergo ana isu gosip mbok salah apa. Ana apa wong saiki gedeng aku mesti kepikiran, ana apa kok gedeng? Cara kula pengajian diundang kok dibatalo sepihak, malah seneng kok. Berarti gak sido bodoni wong, lah pidato bodoni kan ora sido bodoni wong. Misalnya pidato barang apik, lah apik ning omah ya kena, malah ora usah lunga, enak apik ning omah. Wingi niku teng Bojonegoro wonten cerita, ana kiai kritis. Wah, hasil wae pilkada dia terkenal gak dukung si A si B. Umumnya kiai itu dukung si A si B. Dia ini acara pidato juga salahkan semua karena ditakutkan dia itu ngeritik calon pemimpin, calon ya calon calon bupati. Kiai ini santri kula sering ngaji besok. Takok iku. Suwi Gus ngeten iki. Pidato budi-budi dipasal mergo kula dianggap golput, dianggap gak mihak. Ya, tak takoki lagi susah ta ora? Ya, susah boten, Gus. Lah, nek ndelok takokan susah perkara contoh salam tempel. Lah, sing perlu diistighfar iku ya susah perkara gak sida entuk salam. Dan lha iku wae tobat ya. Iku wae tobat. Mergo berarti kowe ngatur rezekine pengen. Iku wae tobat. Paham ya? Iku lho cerita terus ulama-ulama ahli kasaf niku luwih gampang guyu, alasane nak Pangeran janji mesti napa bener. Mulane tenggene hadis qudsi ini wonten hadis paling seru. Gede-gedene dosa ini termasuk gede-gedene dosa. Iku wong sing wukuf ning Arafah. Di wukuf ning Arafah, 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 Arafah kono Mekah. Mbok jabane Mekah. Arafah jabane Mekah. Coba kira Arafah iku tanah haram. Arafah jabane napa? Mekah. Jadi Arafah iku pancen didesain ben ibadah haji ana sing ning Arafah. Mulane riyen wong kafir-kafir Quraisy mau wukuf teng napa? Arafah. Mergo kepengin wukuf ning tanah haram. Tapi be Allah malah apike wukuf ning Arafah ben ngumpul bainal hilli wal haram. Wong dosa-dosane gedhe wong wukuf ning Arafah, ning ngendikane Kanjeng Nabi. Terus gak yakin aku nyepuro. Gak. Jadi ayo sing tau wukuf terus atine apik terus merasa gak disepuro malah dosa napa? Gedhe. Cara Pangeran malah ngenyek aku. Nah, jadi kadang wong sing sering nangis hati cilik malah keliru, ora ono syariate, paham. Tapi repotnya kayak kula kan gak umum, kesane kan kepedenan. Terlalu percaya nopo? Lha sing bedane niku kula. Paham nggih? Jadi wonten hadis, wong ning dosa gede-gedene dosa iku wong wukuf ning Arafah. Terus gak yakin nak Pangeran nyepuro malah dosa gede, mergo ora ngregani janjine. Padahal laki-laki ora yakin. Mergo yo mau nak adat Jawa tambah gak yakin kan tambah tobat. Wong sak aku wae kok entuk ngepurane Pangeran yo ora mesti wong sak aku wae. Pancen adat Jawa iku pancen ngoten. Jadi yo aneh ya. Sajane yo aneh juga. Nggih, misalnya sampean duwe ibu sayang. Teko jam 11 bengi buka lawang ngawur, wani, mergo yakin ibu gak apa-apa. Mangan ning gone piring ning lemari mbok buka dhewe tanpa pamit yo wani, mergo yakin ibu ora apa-apa. Teko dalu-dalu nyetel TV banter yo wani, mergo kowe yakin ibu gak. Lah saiki misale saiki wale. Ibu mlah nak dalu ditotok assalamualaikum, nek ora dibukakno ya ora mlebu. Mergo ora sopan, ora prosedur gak. Sopan. Mangan ya ngono, berhubung ora urung mergawe jek nganggur tiap mangan pamit halal Bu nggih, halal cung. Kira-kira mbok tersinggung ta ora? Lho iku sopan tapi malah menyinggung. Lah kowe nak terlalu rapati husnudzon mek Pangeran yo ngono iku kira-kira gambaran. Mulane kula dadi kiai ku ndablek, kula mau khusuk nemen-nemen malah menyinggung napa? Pangeran. Lho ku kabeh ora wong kasapan nak nyontono. Di mana-mana itu kalau sudah dekat itu ya bebas, ora ruwet nemen-nemen. Paham ya? Lho kayak iki kowe mbek mbokmu yakin akrab. Lho masalahnya nanti keputusannya kita, Allah luwih sayang timbang seorang napa? Ibu. Kowe nganggo prosedur fikih. Ah, dalu-dalu mame tok tok, "Assalamualaikum, Ibu, angsal mlebet boten?" Bareng dibukakno, ibu mbek turu, "Niki kula lesu, badhe dahar, angsal boten?" Tadi ku nganggo jedinge pamit meneh. "Nyuwun sewu, badhe teng kamar belakang, angsal?" Lho, kira-kira bohong tersinggung tuh. Dan saat tersinggung mesti bohong, kok wong liya wae apa-apa, Pak. Nah. Lah, Allah itu lebih sayang ketimbang ibu kita. Mulane kalau jadi kiai, seorang tono ngomong ya tenang mawon. Mergo saking yakin kula nek Allah niku dat sing tukang napa nyepu. Dene sampeyan nganggo toreko model bar istighfar nangis ora. Mbok nak mungkin sampean ora hadisnya kadakno kula. Paham? Tapi hadis yang saya pegang niku Sayyidina Ali musalsal ila Rasulillah bar istighfar napa guyu. Paham ya? Nah, kalau dalam aliran sesat jelas gak kita itu sahabat saya Muhammad ya mau kitab niku, wong alim-alim mau kitab niku. Dan di antara isinya bar istighfar napa? Guyu. Tapi ora sampean sing ngomong, sing sampean sing bantah ya akeh. Lho, iki jelas lho. Jadi aku guyu niru guyune Kanjeng. Dari Kanjeng Nabi niru guyune si apike kawula. Yakin nak disepuh. Lalu kalau nanti cerita ngaji niki, cerita ini wonten tentang Ihya tentang beberapa kitab. Ada orang pemuda, dia ya orang soleh, tapi soleh pas-pasan, dia masuk neraka. Di neraka itu si wiridan ya Hanan, ya Manan, ya Hanan, ya Manan. Setelah itu sama Tuhan, "Eh malaikat, pemuda itu ambil, masuk no swarga." Bareng dimasuk no swarga, takoki mbek Pangeran. "Lho, kene neraka cek wiridan ya Hanan, ya Manan." "Nggih Gusti, apa hubungannya neraka mbek muji jenengan? Neraka mbek neraka, muji jenengan nggih napa? Muji jenengan. Wong jenengan zat sing layak dipuji." Nah, terus badan niku Pangeran beda. "Ya wes, eh malaikat, terno neh neraka." Dia menuju jalan balik kanan untuk menuju neraka. Sempat nengah meneh. Terus beberapa jalan itu dia menengah meneh. "Kenapa menengah barang?" "Saya itu tidak terlintas punya Tuhan yang kayak engkau. Yang terlintas di otak saya, di benak saya, jenenge Pangeranku api, kata itu ngongkon mlebu ora bakal ngongkon metu. Jadi kula niku mlengah niku aneh wae. Maksudnya kok Tuhan saya kok begini ya?" Lah, niku Pangeran terus niku ngono. "Sodak ta, kowe bener. Aku iku ora bakal ngene." Akhirnya tidak kok keluar. Ya. Wah, mau kira apa itu kok neraka mlengah. Yo. Tawari carane mlengah. "Saya tidak pernah ngira punya Tuhan sing mlebu kula mlebu napa? Tapi kan kadung ati cilik. Jadi nek telepon neraka, "Nggih Gusti, pancen dosa kula kathah." Malah diblesin malah. Makanya itu masyhur gitu, masyhur hadis-hadis sahih, ana inda dzanni abdi bi. Aku terserah persangkaane kawulaku ning aku. Mane iki kula suwun, sing ngaji kula kudu seneng Pangeran. Kula nu mboten sombong, hakon kula mboten sombong. Kula nu ngaji di guru-guru kula, wong tua kula, kabeh menyarankan husnudzon be Pangeran. Selain teks-teks hadis sahih juga menunjukkan wong kudu husnudzon be napa? Pangeran. Lalu kalau ada cerita kata yang paling banyak yang saya baca di Ihya itu. Ada seorang bedui datang ke Rasulullah. "Ya Rasulullah, yang hisab saya siapa?" Ya, sekali Nabi ya Allah. "Allah sendiri itu tidak malaikat?" "Tidak, Allah sendiri." "Ya baguslah kalau gitu, mulai." Barang mulai aku Kanjeng Nabi, ya takok iki iku piye, takok ngono tok terus mulai ku piye? Barang mulai ditakoki Kanjeng Nabi, alasan aku kudu mulai. "Baguslah kalau Tuhan sendiri. Selama ini hubungan saya dengan Tuhan itu baik-baik. Aku ya ora taat nemen-nemen ya dikai mangan. Aku ya ora soleh-soleh amat. Digatan yang bumi ya baik-baik. Baguslah kalau Tuhan sendiri hubungannya dengan saya baik-baik saja." Lha, Kanjeng Nabi guyu. "Kenapa ahli swarga ya delok ibu deh." Dia kecewa nanti kita malaikat apa? Khawatir keliru, khawatir macam-macam. Karena dijawab Kanjeng Nabi, "Allah, bagus lah kalau Allah sendiri." Enggak malaikat jatuh, gak ajar. Mulane wong nek dihisab malaikat bahaya. Kacau malaikat. Elek catet. Wah, dia pegawai nyutan gak jelas. Elek iku lali utawa ketrujen ora dipikir. Pokoke elek. Akhirnya elek nopo? Repot. Lho, nak Pangeran kan detail. Ngendikane Kanjeng Nabi, innallaha tajawaza li ummati ma haddatsa bi anfusaha ma lam ta'mal au takallam bi. Nak Pangeran oleh ngisab detail. Bareng nglakoni elek didelok iku sengaja ta ora. Terus dienteni sampai 124 jam. Gak ditulis elek. Enggak, nak menawa وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Jadi kan nak Pangeran apikan. Lho, kula nu apal hadis e. إن الله تعالى يبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل ويبسط يده بالليل ليتوب مسيء. Nah, dina rino rukin dosa. Malaikat nyatet ya, malaikat itu kuat, pokoknya sekali salah, catat kan. Nah, nek Pangeran gak dibarosi. Alasannya Pangeran nak menawa kok istighfar, jadi di cancel ora sih. Jadi Allah selalu membuka tangannya di siang hari untuk menerima tobatnya orang yang salah di malam. Dulu hadis sahih dan membuka tangannya di malam hari untuk menunggu tobatnya orang yang salah di siang. Jadi nak Pangeran itu ora sering nyatet. Mulane hubungan dengan Tuhan itu baik-baik saja, mencari lebih bagus lah kalau Allah sendiri aja. Mulai deh nih. Lah, jadi kan bingung piye, tak ngono tok terus mulai. Terus dicelok dengan Nabi. Lalu maksud kamu piye? Ya bagus lah kalau Allah sendiri. Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Kanjeng Nabi kena ben roh pemuda ahli swarga ya saya iku. Ya kula nganti saiki cek kepengen golek hadis sing bangsa nangis itu urung ketemu, paham. Jadi kula wis salah nona. Hingga detik ini masih pakai ya pakai guyu niku, pakai guyu. Mbok nak Mustafa sing sering nangis roh hadis. Tapi yo aneh to, Mustafa roh aku ora roh kuwi aneh. Ya aneh. Mboten iki tenan, mboten guyon. Paham ya? Nah, Mustafa roh kalau iso wae Gus Pak, ra roh, nah aku roh. Ya aneh wae cara kula ya aneh. Roh roh tapi salah makna ya, Gus. Paham ya, terus kula suwun pokoknya wong kudu seneng Pangeran. Mulane ketika Imam Ghazali, jika saya ditanya, kata Imam Ghazali, jika saya ditanya antara khauf dan roja baik mana? Maka saya secara mantap tak jawab baik roja, kata Imam Ghazali. Karena ciri utama orang mukmin والذين آمنوا أشد حبا لله. Orang mukmin itu adalah orang yang sangat mencintai Tuhan. Dan sisi khauf itu satu teror sehingga dia wong ra nyaman dengan Tuhan. Makanya Imam Ghazali, nah aku ditakoki, apik di roja mbek khauf, arep-arep Pangeran mbek wedi. Saya jawab mantap apik roja, karena ciri utama orang mukmin mencintai Tuhan. Tentu dengan roja kita lebih mudah mencintai. Kalau lah jadi kiai ya yakin salah kula nggih ada. Tapi kalau yakin akeh apik kula, BPD mawon kula. Kula ngerti tiyang, Gus, sering istighfar kan, sering alhamdulillah. Jadi misalnya kula istighfar sedina ping 70 nggih, alhamdulillah kula ping 100 pokoke tak luwahi. Malane tenggene Quran yo إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله napa أفواجا فسبح. Mongko maca tasbih sira بحمد ربك. Lagi واستغفر. Jadi istighfar itu kecil sekali. Porsinya kecil. Tetap sing kathah فسبح بحمد ربك. Karena nanti ujung-ujungnya salah kita itu hanya mempertegas bahwa kita ini manusia yang lemah. Tapi jangan mengganggu kenyamanan Anda sebagai kawulane Pangeran. Nah, nanti itu mengganggu kenyamanan jenengan Pangeran itu setan. Mulane dari Imam Ghazali teng kitab Ihya niku kula cek eling tenan. Termasuk tipu dayane setan utawa iblis, wong soleh-soleh dielingno dosane. Wong soleh-soleh dielingno dosane terus wektune entek nggo istighfar ning kamar. Istighfar akhirnya berjuang ya ora, mulang ya ora, peranata sosial ya diabaikan. Misalnya orang soleh tau dosa kan eling terus ini. Wong soleh kan enak sekali dosa kan eling terus, istighfar terus. Mulang ra gelem, kumpul wong ra gelem, manfaati wong ra gelem. Berkon melok mimpin masjid tak takmir, kula dereng layak. Kon mulang ya dereng. Ono apa ora layak. Mergo ngrasa eling dosane. Akhirnya banyak jutaan wong soleh yang tidak membuat kontribusi, tidak memberi apa? Jajal ke wong soleh karo gablek. Salah-salah ana catatan iki barang apik tak lakoni ben catetane kalah akeh. Ben catetane kalah akeh. Pangeran hitung poin nabi poin. Ora apa-apa, lebih baik gablek begitu. Dan saya pun sampai sekarang pikiran kula ngoten. Wong nate jelas فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Ora usah kamu pertentangkan. Misalnya kasus kula ngaji ngeten iki, kula mungkin dosa cangkem elek ngenyek Ruhin misalnya. Tapi kan ganjaranku luwih akeh, lah bodoh tak pinterno. Oh, mungkin kan bisa, Pak. Nilainya minim gara-gara ngenyek Ruhin wong skritenge ora kritik lagi duwe. Misalnya, ya itu mungkin ya ditulis sama Tuhan, dia kesalahan jadi. Ditulis. Tapi misalnya akidahnya Rukin sesat, diselametno Bahak. Atine Rukin rusak, rusak diresikno. Wah, niku luwih kabeh. Oh, jelas niku wis jelas mun ainul yakin hakul apa? Yakin. Apa meneh jelas-jelas teke Quran من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. Jadi nak ngenyek Rukin sitok ditulis sitok. Pas mulang ditulis 10. Wah, malah ra badhe meneh. Pokoknya deposit kula wae. Pede mawon. Lalu gua bener nate di sepuro Rukin bener nate. Tenang mawon. Masih ora disepuro nganti akhirat tenang mawon. Karena dari wong disalah kan apik kula dijupuk dikekno. Apik kula kuwata kan ra kalong blas. Misalnya apik kula miliaran terus nggo nyaur Rukin mau 10 poin kan. Dia Gusti ikhlas kesane didamel piyambak. Kersane gadah sah. Pun pek mawon. Tenang. Jadi boten usah ngoten. Ya iku ngendikane Imam Ghazali. Wong soleh itu diparingi sholat duha, sholat subuh itu gak disubuh. Saiki Imam Ghazali lha nyontokno ekstrim. Ana wong kafir tengik mulai cilik kafir, nganti umur 60 tahun kafir. Nganti umur 60 tahun kafir, untuk wis kafir ya ora tau sholat, ora tau zakat. Terus dekne tobat dadi Islam. Lho iku wong sak donya mulai nabi nganti wong soleh senenge ra karuan. Mergo saiki ana cah kafir gelem sholat subuh. Ana wong kafir tobat gelem sholat. وأنت رزقت الصلاة من حين صباك. Lho kowe ku direzekine salat subuh mulai cilik, mulai akil balig kita ora musala wis salat subuh. Nganti tua umur 60. Gara-gara dosa pisan mbok eling-eling terus kowe ora ngeling-eling hidayate Pangeran sing kowe salat subuh, zuhur, asar, mat. Lho soal eling dosa wajib eling dosa, tapi juga harus fair. Jika dosa kasus yang maujud, kowe kudu yo eling hidayat yo kasus yang maujud utawa hadiah yang mau. Kan gak fair, masa kowe ngeling-eling salah tok. Misalnya Rukin jadi buruhku, terus dia mutongno jendelaku apa? Tapi ya tetap tak gaji, tak keimangan, ya kadang-kadang tak sentak. Poin baik saya kan jauh lebih banyak. Kan tidak fair, nak Rukin mau ngeleng-ngeleng nyentakku, tok. Nanti ini ngeleng-ngeleng nyentakku tok kan berarti ngeleng-ngeleng sisi negatifnya. Lho iku sing mari tambah laknat. Paham ya? Iku sing mari tambah napa? Lah iku termasuk talbisus itu. Mboten niku mboten guyon. Nah saiki wali-wali nah cepet-cepetan para Pangeran sampeyan. Iku ngawur, iku setan. Wah, kula nyuwun, Bapak, di sini mesti nanti salah. Ya kita istighfar. Tapi reputasi Tuhan membimbing kamu gelem sholat subuh, zuhur, asar, akhirnya sampai gelem ngaji. Iku yo eling-eling pisan, iku anugerah sangka. Nak dosa iku sesuatu sing maujud, iki yo maujud. Kenapa maujud iki mbok eling-eling, yang maujud iki ora mbok eling? Kan ndak fair. Jenenge mboten apa? Fair. Lah soal salah yang mau salah tayan mau فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Kamane ana catetane dhewe. Paham nggih? Tapi aja koyo kanca kula, kula di kanca sak kantor kurang ajar. Ini anake kiai nak kerja amburadul. Ya suka, duwe miliaran. Kertas apa kowe anake kiai kerja kurang ajar. Kan saya tadi sudah bilang sama Tuhan, وإن كان خبيثا فطهره. Jadi saya kalau sebelum kerja itu gak apa-apa. Sudah bilang sama Tuhan, nanti kalau rezeki saya khobisan, nggak suci-sucikan Tuhan. Dan tidak tenang yang kerjanya ngawur. Jadi alasannya sudah bilang sama Tuhan kalau kotor bersihkan. Jadi dia yakin harus ini bersih. Jadi orang ini orang sudah domo, sudah bilang. Jadi. Tapi segebu sama sih saya. Alasannya gue alasan ngawurin kok gitu. Jadi gue jam itu gue persiapan ngawurnya nanti. Kan sudah bilang sama Tuhan, وإن كان خبيثا atau iya. Gue kurang ajar, hanya anak kiai sekali nakal repot. Nakal ono dalile, Pak. Ya kuasa juga tenan deh. Nomor dua ini babal kedua orang tua bilang alasannya sudah bilang sama Tuhan. Orang ini sudah dulu, sudah nopo. Tadi sudah bilang Mbak Bal saya kalau وإن كان خبيثا. Jadi sorenya sudah suci, Pak Bal, sudah disucikan. Mereka alasannya sudah bilang, sudah apa? Kacau kan. Disalahkan ya ora kena, donga iku ana tenan sih. Donga iku ana napa? Alasannya masuk akalnya. Saya dulu tuh miskin, Bapak. Sering duha, rezeki saya banyak. Berarti قليلا فكثيرا kan sudah. Ya saya yakin yang khobisan juga فطهره. Cangkem. Tapi itu bagus menurut saya. Orang-orang GR gitu tuh bagus. Iki apik lah, itu nak mau Pangeran itu. Gak jadi itu tapi jangan api. Jadi kulo suwun gitu, kulo baca di beberapa kitab. Wong hubungannya mbek Pangeran ngeling-eling hidayah. Kulo nanti pidato di depan para kiai-kiai alim, wonten yang mati terkenal tiang nakal. Kiai kulo pidato, Ibnu Abbas itu soleh-soleh sahabat, alim-alime sahabat Ibnu Abbas, alim-alime sahabat Sayyidina Umar, Abu Bakar. Kabeh sahabat iku alim-alim. Yo jarang dosa gede, terutama sahabat-sahabat sing spesial gak tau dosa gede. Iku wae ketika ayat Quran turun قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. قل ucapno sira Muhammad للذين كفروا maring ngomong sing kafir. Mat, umumno ning wong kafir-kafir ku. إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. Sekali mereka mendo sangka kafire, يغفر لهم ما قد سلف. Pasti kesalahan yang sudah lewat-lewat dihapus. Kabeh sahabat sujud syukur. وعندنا أرجى آية في القرآن هذه الآية. Ayat paling iso diharapkan itu adalah هذه الآية. Ya wong kafir tengek wae, kafir puluhan tahun, gara-gara iman يغفر لهم ما قد سلف. Salah kabeh di apa meneh kita mulai cilik di rezeki iman. Jadi kita kudu duwe roja. Paham ya? Jadi kulo kepengen lah. Pokoknya jenengan rojake sing dulu. Mau jenengan ditekbir murid kulo. Nah, sampean di murid kulo sing nangis ya monggo. Ya anut sanad sing nangis. Ya tapi kan kulo sebagai guru mon fair ya, dalilnya jelas, kitabnya nopo. Nah, guru sampean dudono kitabe wakeh, iki bukti. Gus Baha salah, nah istighfar ku nangis ngene-ngene. Jembo nang ngono, tapi kemungkinan itu kecil golekno kitab sing kalau jamin itu kecil. Memang ada ayat-ayat yang berguna, tapi maksudnya nangis tidak gitu. Misalnya خروا سجدا وبكيا, itu tidak gitu. Maksudnya ada nangis menyangkut orang di sepuro itu. Ya Allah, hak jenengan terlalu besar. Hak jenengan sebagai Tuhan terlalu besar sehingga istighfar saya, tasbih saya, takbir saya itu masih tidak sebanding dengan hak-hak jenengan. Makanya teman ibu ayatnya kan إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Jadi karena ayat Rahman itu begitu banyak, kebesaran Tuhan begitu hebat. Tapi kita ini tidak sampai ke situ. Kamane muji kita itu ora iso jeduk nih. Mulane muji sing ra iso jeduk ning kebesaran Tuhan itu kita akali lewat redaksi sing diwarahno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. Pokoknya jenengan dapat hak dipuji sesuai keagungan wajah jenengan. وعظيم سلطانك. Terus Kanjeng Nabi ngredaksekno لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. Kita ora iso ngitung muji teng jenengan. Terus pokoknya kepikiran kula kepengen كما أثنيت على نفسك, koyo jenengan muji teng zate jenengan tiang. Ya. Sebab itu semua redaksi hamdun itu jedukno. Berhubung hakikate reso jeduk tok dhuwur, niru redaksine Kanjeng Nabi اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. Jadi sama, paham ya? Ora kok nangisi masalah nasib di sepuro ta ora, nek iku sampean ra usah. Pokoke anggere istighfar mantep di sepuro mergo Allah sing janji. Semakin ke mantep di sepuro berarti gue husnuzon mbek janjine Allah. Tapi ora krono gablek, boten, krono yakin nek Allah mesti nepati napa?